Assalamualaikum. Goreng mangan lah bu. Saestu ta. Pulang sini malik ya. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Tiang ini ribuan ya, pembericing ya. Niki wau, dinten niki wau, malam ini saya dapat job itu empat panggonan. Ten Kodam, Brawijaya, niku wau, Pepinjun. Terus mantun niku wau, ten Semampir, niku mantun Maghrib. Terus kula disiakan malih ten gene Gelora 10 November. Terakhir wonten mriki niku wau dadi pawegel. Lah niki ngen ngajeni diluk mawon apa suwe? Suwe napa diluk? Alhamdulillah. Saestu ah. Sopo amal sing gak ana elmune iku gak diterima ing pangerane. Amale ditolak. Tuas kangelan nganggur ah. Lah. Nek enok kene iki mang niate nyuwiji ngebleng. Nyuwiji ku apa sih? Nyuwiji ku mang marekaken atine, marekaken jiwanya kepada Nurullah. Kanti solawatan Nur Muhammad insyaallah utang-utangi sing gurung nyaur disa sing rondo-rondo gurung duwe iku mang gandengan duwe gandeng sing iku mang sing perawan-perawan sing gurung payu sampai iku mang nayeng nah mugi-mugi nang cepet pah sing joko tuwek sampe iku mang digawe nguyang-nguyu sampe lecek nah cegak eman nah mugi-mugi mawon kanthi barokah ngaji menika atine nggih dibuka dening Allah diparingi sedayane angsal ridhone Allah ampun semerap nami kula bu dereng semerap pun semerap griya kula. Nek sampeyan ten Mojokerto niku sampean semerap Pendopo Agung, Bu. Niku sampean mlebet ngiri. Mlebet ngiri niku sak kilo niku enten Candi Bajang Ratu. Nah, temriku enten omah susun tingkat papat, temriku enten montore. Kabeh papat niku tangga kula. Lah kula sisi ye ngoten lho Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Saged mriki sekitab nggih, sing idek mriki nggih kula paringi VCD saking kula saged disetel. Purun? Monggo sampean mriki mawon, sing maju. Nah, ngeten iki bersatu dalam kalbu, dianggap mawon kula kali panjenengan niku seduluran, sederekan atine nyambung sesambungan nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku ibu-ibu saking pundi niki Fatayat pundi Sambiroto alhamdulillah oh wayu-wayu good morning selamat pagi untune kene gak tau disikati kodong kene menarik hati insyaallah Bu selawatan sareng-sareng purun nggih Annabi sallu alaihi selawat Jawane sampun wau ya Allah. Ibarate ati panjenengan siram. Ya Allah. Bojone wong wedok-wedok tiang-tiang sing niki menika jamiyah niki ingkang nunggu wonten griya ya Allah. Panjenengan paringi sabar manae. Boten dipun paringi selingkuhan. Ya Allah. Menawi bojone ingkang selingkuhan panjenengan paringi dibuka ya Allah. Ya Allah. Kanthi barokah ngaji ling srengi menika ya Allah.
wonten masalah kawula, wonten derek-derek kawula ingkang dereng ya dereng lepas permasalahanipun ya Allah. Dalu menika angsal barokahipun ngaji panjenengan paringi lepas sedoyone permasalahan ya Allah. Ya Allah, ganti tirto wonten gentong menika ya Allah. Sampeyan paringi cukup, sampeyan paringi hidayah mauna riyadho, sampeyan paringi mujizat. Dan barang siapa ya Allah yang meminum dan mengambil air suci ini ya Allah, ingkang sampun paring asma ya Allah, panjenengan paringi barokah mujizat karomah ya Allah. Ingkang wonten penyakite panjenengan paringi kesembuhan. Ingkang tasik dedel pikirane ya Allah, panjenengan paringi dibuka, paringi kepandaian dan kepinteran IQ yang tinggi ya Allah. Ya Allah, ya Nur Muhammad, ya Nurullah, wahai cahaya yang padang gumilang, merasuklah pada jiwa-jiwa yang kosong, merasuklah, membiaslah kepada jiwa-jiwa yang ranum, dan terbukalah hatinya, terbukalah. An-Nabi sallu salawatullahi alaihi wa yanalul barokah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi sinten tiang lintang dalan krono ngaji lan sareng solawatan Gusti Allah gampang nodalan mlebet swarga sarono aman. Allah dzakal malih kuluhun konun sohih wal Qur'an sayun fasih Allah dzil alim an-nabi son ingkang mau selawat menika kanthi yakin dan kanthi sugesti ingkang agung insyaallah Kanjeng Nabi dalu niki rawuh hadir wonten pangaosan wonten ati panjenengan duratun nasihin nggih wonten cerita Bu wonten mayit kalungan kula sebab salahe ora geroso Bu mayite salah telung perkara ya Allah setunggal nggih kerungu adan ora gelem teko salat jamaah rodo kapekoh saking repote ngurusi dunyane sik Bu nggih saking repote ngurusi sapine eten Bu nggih saking repote
ngurusi gendane wonten nggih. Mboten nggih, alhamdulillah. Napa ngurusi napa, Bu? Saking repote ngurusi yugane salat jamaah gak tau teko. Annabi sallu rusak hilang akale ngaku pangeran terus napa Bu enten nggih sing ngaku pangeran nggih ngaku pangeran rusak akale ana iso